Ya aku iki enak ya sandal. Enak. Yo ning gareng ngono ae awake dhewe. Lah pas bintang nanti sandal cilik. Iku lha lho. Kita biasa ora ada kan sih lho. Ada alat toh. Nggih. Mbok harus tidak main sopo. Sandal jepit. Terus sandal jepit. Karo golek nanas. Ya gimana ya? Apa iki? Iki pas. Kurang gede sih, Ci, Mbak. 29 ya, Nek? Ini cepat cepet. Lah kemang kuwi mengmum. Sing iki ya. Iki ini gila apik malahan. Ora gampang mlayu nek jepit. Oh ya wis iso kemang kok aduh cepet nang ndi. Dadah iki. Oh. Mutu. Dadah. Dadang. Lha ta sing tenanan. Sedeng. Wong sing dijajal melepas. Daki. Daku tambah gudho. Ya wis iki, tenan ta. Pas. Sing apik lho. Ojo gedhe ya mantenan. Wes iki cepet ya. Jempolane metu. Gimana model liyane-liyane mosok koyo ngene-ngene iki wis ora dening iki ireng. Iki pasti tipis tipis. Pak Eko. Lha kok
utang ra ketok ra. Aku yo pake ini. Ini pas. Ada seperti itu biasa, masih ngono kilo, sing udah ngene-ngene kilo. Apa ngono kuwi lho, generasi ngono. Kurang, kurang gede ora? Wah, kurang gede, nomere penek 41 lho. Pas. Aku ya pas. Pak, 42 kan. Lho, lho. Tapi mbok teh penak ora. Misal dim ki 40. Loro dim. Kok kok ucul-ucul. Ora ya aku lagi ngirim. Diem pelaku penak ora. Buat tekuk kena, tekuk ngene kena ora ngene. Ngene lho. Penak ya, ya wong iki lho mesok e. Pendi ya. Iku ya yo kulit kan rene. Eh? Kulit kan rene. Ayah emang apa rupanya? Bisa lihat. Ngopo gulap. Jajira ora ya? Jajira, udah kue kilo sek ya. Ngapo? Sandra Gila nih piye lho ape. Semlaku ora wae. Aja mlaku. Lah piye mlaku. Enak, kira nasi yo. Masa sesuk geng ini sih. Eh, rezeki piye to mbok jenengan nek iki. Oh man. Wes sing kuwi iki iki. Oh iki. Pocol. Buku sing tertutup ini lho. Ben ora roh cantenge. Ngomong apa kan Pak Sofi itu nomornya. Ini Nagita Blonjo. Nagita Blonjo yuk. Nagita. Sepina. Nagita. Di Peto ya. Ini saya lama. Rabi Ahmad. Wis ben de seneng ya ben. Oh, pokoke digawe. Lah kuwi endi anune mang sing warnane liya lho. Sak iki endi ya? Tinggal satu. Wah,
Cucung ra. Ya tenang kok. Ya kok boy klet ne. Ini karet. Karet. Kayak sing model kayak mau tak lek nih. Ya aku udah. Sikilmu cilik masa sandal enggak mau gede. Warnanya cu. Cek kanan dicek barang enak. Ini namanya dicek. Den. Ini sikit masuk. Di sini sama. Di sini mau. Dah ya. Kalau panggil mencet kalau mana-mana pengen senang dong. Anda capeknya nanti lah. Tidak capek. Rizky oleh kakak oleh, kayak angin aman banget. Kecil. Irani. Ya, tinggal sensasi rasa sedih yo. Di bawah ni. Geden. Cilik duwo repes oh HP ra ning HP kan karo ndi jajal aku gede sing ngene. Aku naik kopi lagi, rayu-rayu segala macam. Ini serampatan aja, enak serampatan. Gak sedang. Durasi dong.
Cenak sepatu apa enak ini, Ser? Cenak sepatu ya, Ser. Iki mah lho berarti telu-telu ya. Ya, kowe enak kabeh. Ya. Enak kabeh. Wes pas wi. Lara peras. Mlaku penak cepet ora. Ya wes kuwi lho, penak di bang sandal. Warnane piye? Iki kelompok loro iki. Warnane mbak warnane enek merah hati iki. Lha iki apa ya? Iki lho. Satu malu likur iki cilik. Kalau loro ra seki ya. Merah hati mah. Pas iki. Otong. Iki pas ya, Sir. Apik kuwi, Sir. Keman kalau sisi rasa keng? Keng loro. Terus sampai kui. Pas wi, mon kegedean ada loro. Resik no ngasih gitu. Kamu seneng ya? Sama nama ya? Ayo botol. Dereng anu. Sek kabeh komplit sek. Kok njaluk ora genep aku. Sumbangan. Kok ya sehatin. 185. 180. 45. Berarti kurang. Iya. Itu enggak sing receh. Kilo apa? Enak ngono. Masa? Ini bonus, guys. Ayo Rizky. Ber. Monggo mbak. Wes bang. Thank you.